nyuwun tangening kalang nyuwun garapan amung carat dinan nirga koneng surem sorotetan padang Arahino sumabang iwang haruno kadi netraning anggorapo sabdaning kukiloring kanikara sakatar kinidungan nengkong lerwo sing binibanco lawan pepetoking ayam waneh aneng pagakan marak manguwuh bramara ngarabasing kusuma horing wara baswara ngaturaken kasugengan arawipun Koko Prabing Durwati dalasan ngamarata Koko Prabu Bathara Kresna kelawan Kakang Prabu Yudhistira ya ya Raimbi niskala ora ana rubeda sami japa pratanipun Kakang Daramati ora ana rubeda Yayi Arimbi matur nuwun panjenengan sekalian kersa minangkani undangan saking negari Pringgondani awit dinten samangke tumapaing padha badhe kawiwitan rupian wisudan Ratu Anyar nggih menika ingkang putra ponakan pun Gatotkaca iya Yayi Arimbi pun Kakang ing Darawati Dara Jlitheng Kresna kakangku melu ndedonga nyuwun marang purbaning Gusti Kang Mahanasa muga-muga kalis saking Sambekala lulus raharja nggone wisudan ratu ing dina samangka mung wae Kakang Prabu kula badhe nyuwun katerangan dumateng Paduka Koko Prabing Durwati mboten duga manasa matawis dinten ingkang sampun kamuri kula menika supena kula menika mlebet wonten alaming panyimpen Yayi
Pangimpen mono miturut wektu kuwi dipirang dadi 3, Titiyoni, Gandayani, Puspatajem. Titiyoni kuwi pangimpen ing wanci sore sing ora mawa makna, ora mawa teges, cakala mangsa ngrambyang ora cetha temane. Lah, sing angka 2 Gandayani pangimpen ing wanci bengi, kuwi ora ana tegese, ora ana maknane. Lah, sing cakala mangsa tumus kuwi Puspatajem pangimpen ing wanci para esuk barengi jago kluruk. Yen jeneng sira Yayi Arimbi gelem prasaja apa sing dadi srana pangimpen tumraping Kakang Prabu rumangsaku jroning pangimpen mau. Negara Pringgondane wingi keterjang banjir bandhang. Mongko nalikane aku kelingan tangi saka nendra barengi wanci para esuk jago kluruk ngumandang ana ing awang-awang. Kuwi pertanda apa Kakang Prabu Ndarawati nyuwun katerangan. Meraina semepang pangaruna kadinetraning netraning hanggora apa sabdaning kokilore ing banjir bandhang mono mujudake pralambita utawa pratandha mungsuh ingkang bakal nekani negara Pringgondani. Monggo Kakang Prabu rumangsaku negara Pringgondani mono ora ndarbene mungsuh kelawan negara liya. Iya miturut jeneng sira Yayi Arimbi ning percaya kelawan murbaning Gusti Kang Mahanasa. Nadyan to ana kepepeting lakwana mungsuh ingkang handhetaken datengi ana ing negara Pringgondani srana nggonmu ndedonga masrah sumarah marang murbaning Gusti Kang Maha Murah. Muga-muga kalis saka rubeda negara Pringgondani. Laruta saking Gudha Gurukula yen tanamutusa sangjri ing Yayi Kala Bendana. Iya yu lonjong mimis pelayumu melar mingkus ambek kamundlewer keringetmu krenggosan napas menapa Yayi Kala Bendana. Mbak Yu Arimbi aja kaget ya. Iki aku bubar methuk kelawan Kakang Brajadenta ing Kadipaten Glagah Tinunu. Pancen kuwi sing dikarepake merga dina samangka kakangmu ya Yayi Brajadenta ing bakal minangka suwing ponakanmu Gatotkaca sing bakal dadi ratu. Kakangmu Brajadenta bakal pinisuda dadi patih ana ing negara Pringgondani yu. Mbuh entuk pengaruh saka ngendi aku ora ngerti ayo. Kakang Brajadenta wis beda karo dhisik. Beda karo dhisik piye? Nek dhisik mono mung derek kersaning Mbak Yu Arimbi. Perkara kamukten negara Pringgondani tinggalane kakangmu karo kakangku Kakang Prabu Arimba. Biyen lak wis dipasrahne marang tedak turune Mbak Yu Arimbi kelawan Kakang Bratasena. Iya pancen kaya mengkono. Kabeh para kadang-kadang braja lak wis padha ikhlas. Iya pancen bener. Ning dina iki Kakang Brajadenta mbalela pengin njaluk dadi ratu jagat. Jaja muntap lereki netap duka yayah sinipi jaja bang mawi ngowengis
Ya gene ora biyen-biyen nggon iki pengin dadi ratu. Bareng dina samangka tumapak kendhing ing dina wisudan ratu. Ana ing negara Brenggondani kok balela njaluk kamukten negara Brenggondani. Aku wis ora kurang-kurang lho yo. Wis ora kurang-kurang nggonku ngelekne kelawan Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta merong ngampuh jingga malah wani sumpah. Gatotkaca iso dadi ratu Pringgondane iso nglangkahi bangkene Kakang Brajadenta. Aduh, Pak. Ibu. Werkudara. Apa? Kowe kok meneng ae? Arep ngomong apa aku? Wis kentekan kata-kata. Ora lho. Bojomu nesu kaya ngono kok. Kowe meneng ae. Kuwi urusane wong Pringgondani, dudu urusane wong Amarta. Aku weting lek rebutan perkara warisan ngene. Kuwi nak bojomu, aku ngerti. Ning iki sing direbuke negara Pringgondani. Wah. Kedadeane kaya ngene iki. Pusing aku. Ora ndene ngono melu piye to piye? Aku ki maju tatu mundur ya ajur. Ngene salah, ngono salah. Popo aku. Yayi mbok piye to piye, ora piye-piye. Wah. Iki lek nganti aku mbelani siji lan sijine iki dudu urusane wong negara Ngamarta. Aku lek urusanku mung anak-anak. Sing manak ki bojomu Arimbi. Lah ya sing menek aku. Bisa omongane angel men. Boh piye dadine karo. Berbabak suruh kabranang geget waca mlinderi gumbala ing Brajadenta nek kebangetan menuripmu iki para tamu undangan para pepunden bini sepuh wis padha rawuh ana ing negara Pringgondani mung karek ngenteni tekamu. Biyen yo kene kowe ora gelem njaluk barang wis petung dadi kok kowe ngregon-ngregoni tobat Brajadenta. Apalaku ora? Mbak Yu Arimbi kok malih merongos kaya merongos mergo raimu kuwi. Aku dilapori kelawan Kala Bendana. Nek kowe bakal njaluk kamuten negara Pringgondani, apa biyen yo gene ora mau njaluk kok saiki. Plemben roti. Biyen saiki aku ngerti. Tinggine munggah amben, gematine ora kaya biyen. Sri Huning Mustika Tuban. Nek ora penting rasa weanan. Ayo, dina samangka kowe bareng njaluk negara Pringgondani. Langka ana Mbak Yu Arimbi nyotampan ana. Rumangsamu apa kediaran su? Apa dikira wedok kaya dene kaya iki ora iso nesu kaya dapurmu. Aku maune ayu, nembar aku nesu raiku balik kaya dhisik. Mbok ki kok iso balik ayu neh apa ora?
gara-gara kowe Brajadanta. Kau menika sinten? Kaca, aku ibumu. Ibu kula boten kados mekaten. Ngerti. Ajur. Ajre-ajre. Aku lek nesu kaya ngene iki to. Mergo aku mbelani kowe. Sawangan to? Aku golek nesu kaya ngono kuwi. Medal siungipun kados mekaten. Wonten mriki wonten kalih siungipun. Siunge ora mung loro, telu. Sing loro mapan nggon lambe kene, sing siji mapan nggon. Lajeng kados pundi? Petuk ana kelawan Pakmu cilik Brajadanta karepe piye aku ora dong. Tata gati wisaya indri Indriyaksa sara maruta. Paman pangabekti kula katur rasah ngaturke bekti lawan aku karo kaca. Dina samangko inggih menawi paduka ngrasakaken jumeneng nata wonten negari Pringgondani kula ikhlas lahir batin paman. Lugunipun boten wonten ceceke manah kula. Kula mendem kamukten, mendem kalungguhan wonten negari Pringgondani. Menawi badhe paduka suwun monggo kula pasrahaken sarana ikhlas lahir batin. Ya, kowe ikhlas ning para pepundhenmu, para kawula ning negara Pringgondani sing ora ikhlas. Supayane ikhlas aku dadi ratu kudu iso nugel gulungmu karo aja. Paman kula Bendana sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dumateng kamurkanipun Paman Brajadanta ing glagah tinunu ning nyatanipun. Paman Brajadanta wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik kepara kula dipun pilara mongko kula sampun ikhlas lahir batin. Kula mboten dados ratu Pringgondani, mboten dados menapa ning nyatanipun. Paman Brajadanta gelem nglungguhi kamukten, gelem dadi ratu, waton wis mateni Gatotkaca paman. Ya, kesambet nang endi Kakang Brajadanta? Nek nalare wis ora kena nggih mikir. Nek kowe tanding kawan Pakmu cilik Glagatinunu ora menang, Dut, ora menang.
Kula lila pecah, aja mati. Iki dina tak golekne piye carane iso butuh kaya padang suasanane. Caritane Sati ya linuwe kang maradi mring kahutaman Kala Bendana ya Kakang Brajamusti ya kene dina samangko kowe temeka ning papan kene Kang dina samangko kamruhanana ya ruwet negara Pringgondani Kakang Brajamusti ruwet ya kene Kala Bendana wah wis piye to Kang nek ora sing ngrampungi Kakang Brajamusti iki engko bakal aku karo kowe kelangan ponakan sapa Gatotkaca ya kene dulurmu karo dulurku ing Glagah Tinunu Kakang Brajadenta ki mbalela Kang balela piye dina samangko dheke pengin dadi ratu ana negara Pringgondani nalare saka ngendi lah ya kuwi to Kang aku dhewe pusing Kang tenan kok pengen njaluk negara Pringgondani kok ora biyen-biyen lah iya kok lagi saiki njaluk negara Pringgondani Tole Gatut ki wis ngarih-arih supaya lilih ing penggalih ning nyatane ora digugu kurang apa to Tole Gatut wis paman nek panjenengan kersa dadi ratu kula tak mboten trimah mboten dadi ratu mboten menapa-napa Tole Gatut ki wis muni ngono lho lah kok Kakang Brajadenta malah muni-muni Gatotkaca aku gelem dadi ratu waton kowe dadi batang sing muni ngono sapa Kakang Brajadenta ngejak geger karo dulur apa piye Gatotkaca kon mrene Kala Bendana wonten timbalan kang ngadhawuh Paman Brajamusti dina samangko sajake wis ora kena delekke kamurkaning Pakmu cilik ing Glagah Tinunu aku Brajamusti sing bakal tumandang gawe dina iki siagakno tanganmu epek-epekmu sisih kiwa aku tak mlebu rono yen ketemu kelawan Pakmu cilik Brajadenta tempilingen meni ambyar pusakane iki kowe apa aku sing mati nek sing mati aku kowe dadi ratu nek sing mati kowe aku dadi ratu Paman kula nyuwun pangapunten ra nyuwun pangapunten ayo dina iki sing sekti aku apa kowe Gatotkaca acarita kata mangkono wis tumeka wahyaning mangsa kala risang Brajadenta datan mendha ing pamiluta datan mundur ing geguntur
ingkang salugune wonten telenging batos Sang Brajadanta kepingin ndombani kalawan ingkang putra ponakan Sang Gatotkaca. Srana golek sarana isa manunggal sajiwa kelawan ingkang putra ponakan Sang Gatotkaca kocap. Den jambak rambuté dening ingkang putra ponakan nenggih Sang Brajadanta. Kocap ingkang wonten epek-epeke Sang Gatotkaca ing sisih kiwa nenggih wujuding kadang braja ingkang nami Braja Musti. Den tempilingaken penersirae kaya ditukumba mati sedaya mati sampya manjing ana ing epek-epek kiwa tengene Sang Gatotkaca. Samu barange wis ditata kelawan Kang Maha Kawasa, Gatotkaca. Inggih, Wa Prabu. Nggone Balela lugune Pakmu cilik glagah tinunu iki ora dipengaruhi sapa-sapa, ora dipengaruhi wong negara Ngastina, ya ora diangslupi Dasamuka. Wis anggit lawas iki kaya ngono kuwi. Lah lajeng anggenipun badhe mejahi kula lugune Pakmu cilik Brajadanta kelawan Braja Musti iki pengin sajiwa kelawan jeneng sira. Sumurupa rumuhun utawa mbiyen kuwi Brajadanta Braja Musti kuwi wujud aji-aji saka ngrasaning eyangmu Suwargi Pandhu Dewanata. Merga duweni murid kinasih ratu ing negara Pringgondani mbahmu Prabu Kalatrembaka diwenehi aji Brajadanta Braja Musti kang kadigdayane ana ing epek-epek ndalah kinodrat dadi wujuding manungsa wujud buta Brajadanta Braja Musti ngaten mbok iya critane kaya mangkono dadi ora nalar rek dipengaruhi karo wong negara Ngastina. Diangsupi Dasamuka barang iki ora Dasamuka iki wegah ngangsupi wong sasake kok. Sing diangsupi iki mesti wong wedok Dasamuka kuwi iki. Ngaten iya, kalau para pepundhen, para pindha sepuh wis yoga wancining kami sudah dadi ratu negara Pringgondani. Purwa Madya Wasana wiwitan tengahan pungkasan
lulus raharja nir ing Sambikala adicara wisudan ratu ing negara Pringgondani Sang Prabu Anom Gatotkaca kanthi rampunging damel wisudan Ratu Anyar tegese sampun rampung sampun tuntas tas Gatotkaca Kalajaya utawi Banjaran Gatotkaca pancen panyuwunipun boten ngantos Gatotkaca gugur ngantos Gatotkaca dadi ratu ing mengangkah tanpa beda temanten sekalian utamane Orka Mas Andaka Purwandi mugi-mugi iso dadi ratu tegese iso dadi pimpinane keluarga bisa dadi gondelan lan pengayomane garwa lan putra lamun to besok wis ginanjar peputra ora ngaten to sinuwun iya Kakang Semar iya Kakang Badranaya kane mengaten sampun paripurna jaya-jaya Wijayanti Rahayu Purna Basuki sekali mardika tetep mardika nir ing Sambikala slamet sing ditanggap slamet sing nanggap slamet sing ditanggap kewayang slamet sing nonton tanggapan slamet sedayanipun donya lan akhiratipun amin amin ya rabbal alamin